Terus wah kabut bos dalane koyo ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kawan dan dulur. Jadi ceritanya ini mau jemput bibiku buat bibi 6 dan ini jalannya seperti ini, berkabut licin. Semalam habis hujan bos, kondisi jalan seperti ini loh bro. Dari tahun berapa ini sampai 2025 masih. Jadi saya kecil sampai sekarang belum dibangun-bangun guys. Belum sekarang ada perubahan. Umur saya sudah 25 tahun. Dari umur 13 tahun guys. Ndak ono perubahan. Ndak ono perubahan blas. Oh, delok koyo ngene. Wah, iki trele guling. Oh. Loh, gak bayang ini. Oh. Kuwi perkara gak iso liwat ket mambengi, Mas. Iki dalane. Ditinggal glenang ngono gak ono sing njupuk, Pak. Aman iki. Sopo wong apen Pak motor wegah dalan koyo ngene. Oh, kabut. Kabut. Ana di daerah kono. Koyo ngene Pak, padahal po ngeri. Dan ini sudah sebenarnya udah pagi ya bro. Kalau di sana di rumah mungkin nggak ada kabut, mungkin udah ada matahari. Tapi kalau di sini, kabut banget ini. Kabut banget. Nah. Ngenteni nang kono karo dibeline, Bro. Tuh bar iki ngenteni Leti wong rono dalane lunyu dadi ngenteni kene ae. Wis ampun DJ wis koyo ngene. Koyo ngene. Oh. Pino. Ngene kaya ngene. Mate kok kene dhisik. Kupenene bolane suruh-suruhan iki lho nek kowe. Iki lho ngene. Jadi aduh nyantol bos. Semalam hujan deras. Yuk sampai pagi. Ini loh padahal di atas cor loh kayak gini. Banyak lumpur. Jadi jalannya licin banget. Masih banjir bos. Semalam kelihatannya sampai situ, sampai atas itu. Dapat kabar di rumah teman-teman katanya banjir sampai depan rumah. Ada yang masuk sampai sepinggang orang dewasa. Dalane kaya ngono kae. Kutil lanjut nang perjalanan iki cik dawa, Bos. Kutil lanjut nih. Sekarang ini rantene lek di. Wah. Wis ngono ae kok kene. Kaya ngene iki moak dalane boh lunyune. Kayak karo Ledi nemburi wong loro sih. Kok aku nyelang motor di kono. Dalane aku mlaku men. Mlaku tenan lunyu ki. Aku mlaku ae. Ayo. Motor cek, Bro. Dalan kaya ngene. Wah, kayak lek iki banter-banteran. Cok, ngene dalane yo. Kok keadaan darurat ngene, meneh wong loro bah. Mangga ditandu. Tepakno motor iki ndrok ndak iso. Boleh kaya neng motor diguling ning kene neh, Bro. Pokoknya juga iso liwat. Sini. Kok ngusel-ngusel lah alon iki aku. Dari aku. Wong ngene lho, Bos. Kira-kira banjir apa ya iso liwat ngono. Pak Bupati tolongan. Yo anak putumu sing pengen sekolah, pengen golek tombo yang ngene, poh lunyune. Iki motor sapa? Oh, iki montore Arif po.
Oh, lagi diguling ning kene rantene pedot, Bos. Poh, dribul sikile. Kaya ngene, Mas. Wah, anakmu lanang, Pak Bupati tolongen to. Katelen ae lho. Ben kesat dalane. Dalane ben kesat. Ngono Pak Bupati nek ndelok tolongen. Kesate ora ndes esuk tuh. Oh. Kesate nek 3 Pak niki. Deloken Pak rakyatmu lho. Sebelah sih lanjut nah perjalanan cek separuh dalane yo. Ngongsong Bos. Tenang, tenang. Tenang Pak sopir, tenang Pak sopir. Bukan jan. Ngos-ngosan munggah. Tapi acor. Kono cor-coran. Wah, iki lunyu neh iki. Bos. Pas. Pelan. Ada. Iya, met bah, fotonya lewat. Iya. Orang-orang ngosel. Yo ngene wis Bos, kok dilanjut meneh Bos. Iki mari ngene nyabrang kali Bos nang ngarep kono. Dadi kudu nyebrang kali Bos. Lah ngumulan ku nggo pede sapa? Pakai peda kon. Temen ta. Wah, kaya ngono lho. Kali ini buanter lho. Kaya ngono lho, Bos. Iki lho ya. Jane tinggal kene. Banter kaya ngono lho kali ini. Zoom kan. Oh. Oper ya kentir. Iki jan linete kaya ngene. Oh. Iki ngene iki. Yo apa iso liwat motor. Yo ngene lho. Piye liwate piye? Ki akses utama. Kaya ngene lagi. Acara ini sebenarnya arep jemput bibi bro. Lah iki dalan satu-satunya iki. Lah perjalanan isih. Oh bocah. Ono setengah jaman iki koyo ngene. Iku nyelang motor iki. Berang ayo. Nyebrang ndi? Berang kali ya. Liwate ndi? Oh iya. Lho gak kono. Gak kono. Kono di kono. Nyebrangnya lewat ndi lek? Kono. Gak. Lah mang wong nggo motor mang ndi ya? Lagi motor, maklum. Lah wong lewat di. Motor maklum ndi wong ada isu. Isuk mang drah barengan. Mau lewat kene mesti lewat nggon niteh. Beda deleh kene. Oh, tuh. Kok ngene lho Pak. Tulungan Pak. Kena jembatan lho. Jembatan sih terus penting kena diakses. Lunyu sik endah. Yo ngene. Wah. Ekstrim iki. Es krim iki Pak, dalane es krim. Tinggal kene sendal. Mohonku tak gowo sandalnya. Panggah tak gowo nang iki. Loh, uduk lo Bos. Dia nyabrang. Ayo. Ayo. Wah, kak mini Bos. Ngene ku motor perkentir lagi. Obake po jeru. Wah, sak mini Bos. Dhuwur jengkol Bos. Toko ijik dhuwur kono.
Ini fungsine sarongan ki yang ini kincane pasamu penting iki ngono. Ini paham gini iki. Studi lanjutnya bos melaku.